setan kok berani. Mumpung kromanto tak putus
Dewan Sabto Prabu ingkang supaya lenggah ing damar kusala Kasultanan Dawa. Nanging wahyu ora dumunung ning kono. Mula kang saka kuwi Surawiyata. Nanggono kowe kudu ngakoni yen pangayomaning Kasultanan Demak ora nulya Sultan Tergolong. Dikon kono. Nggih. Aja kowe drangap-drangap paling pengarepaning Surawiyata. Surawiyata yen iki kayuan. Rawe rantas. Malang kutub. Sapa kang palangi marang Surawiyata? Tabrakan Dirgonegara. Kakang Dirgo. Waduh. Kakang Dirgo. Kakang Dirgo. Ape sing ora temen. Ape kanggone Surawiyata. Lo kok seton temen. Yai Surawiyata. Sangas iki. Gegayuhan iki kudu ginayuh kanthi luhur. Nanging kenapa gegayuhanmu kanthi ngejur keluargamu, kanthi ngejur kawula ana ing Demak Rundara. Kamas Langgar Singgi. Kula kadang kaipe panjenengan. Iya, ngemutaken dhateng dika. Yen panjenengan kepengin wilujeng, kepengin umur dawa, panjenengan kondur ning sabar. Pati lan uripku ora ana ing tanganmu, ning ana ing tangane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamun sira dari sukertaning negara Demak, aku kang bakas mancasi singiramu. Wong loro wis dadi wangke. Kowe wong legan golek momongan. Kakang Jabar Sutik Yogur lagi eling. Lah banjur kepiye kabelusanane sawise sing perikala semono tak pitoyo kang suwung Brasto dawuh ana ing Kasultanan Demak. Kamas Dirgonegara. Kamas Langgar Singgi mati. Kanthi daran opo? Brongot setan. Jabar Sutik. Kelingan. Iso punika ingkang yosong muraken. Rangkang Mas Patikus. Kedawah dhateng kula sak. Ning, ora jeklalen. Iki no blongot setan kok. Iki kugut kembang kacang. Yen to ing mengko diparengake, tak suwun ampil, tak tayoe dimeng bali dol ing kuning. Yoni Nerak. Loh, pukul kembang Yoni. Mereka sawetahipun kula pasrahaken dhateng diku Kakang Jabar Sutik. Nggih, kula. Ya. Sarunge. Sareng doan
kabeh manungsa temen wis dadi untone para sapa. Oh, ing kene aku tansah bakatut puri gandayani. Belum blas enten. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menawi suwane kanggo Mas Kencana menawa badah derbe atur iki menapa ginangis napa ndek prihatin kasih dan jatine Kang Mas Dirgono. Ini menapa Kang Mas? Dados disikara Kang Mas Surawiyata piyambak. Kanggo Mas Nolo so panjenenganipun nganggo Mas Kencana. Monggo kaken wonten ing pidaleman kula badhe tanggung jawab sedanipun kadang KIP kula Kang Mas Dirgo Kang Mas Langgar Singgi. Monggo wonten ing pidaleman langkung. Waalaikumsalam warahmatullahi semangtena ugi badhe magenaken kula minangka pangarsa ing Kasultan Makmita. Kula mboten trima sedanipun Kang Mas Langgar Singgih ugi Mas Dirgonegoro badhe kojang kabeh. Pinanggih Kang Mas Surawiyata ingkang sampun ngawontenaken pangorbanan. Ana telung perkara kang kudu panjenenganing angger sultan. Tigang perkawis menapa kemawon? Siji, sliramu saiki wis jumeneng sultan. Sinebut Amirul Mukminin. Pengayoman ratune wong Islam ing tanah Jawa. Kaping pindho sing mbok adepi kae Suryawiyata isih kadang tuwa. Kaping telu sliramu jumeneng sultan iku kudu netepi ukhuwah umat tiyah lan ukhuwah Islamiyah. Yes, aku percaya yang sliramu tumandang najan rakamu Surya kae bidaya ora bakal nang jalaran sliramu saiki sultan. Nanging ketok-ketok landesan jengkol menang Demak pedrah dagan dadi korban kae dulur kabeh warga. Lajeng menawi boten karana dipun
aja mung nggunakake panasiati. Aja mung nggunakake okol, nanging ayo padha nggunakake akal. Ginakaken akal. Iya. Lajeng kanthi margi menapa akalipun Rama Sunandiri amprih saged nirep pakartinipun Kang Mas Sugio. Aku nyuwun marang panjenenganmu. Sultan. Kersa nyuwanke mukmin lan paling. Panggih. Ingin menapa marginipun kedah putra punan kula kekalih ingkang panjenengan suwun supados ngadheping pamanipun Sulawinata Sing bisa ngrampungi perkara iki mung mukmin paling. ateges panjenengan badhe jlobongaken dhateng punan kula bagus. Kok gak koyen aku bakal njlongkrongake. Dasare apa? Menapa panjenengan mboten pirsa sinten anak punan kula? Katemben kemawon dereng buta sawiring reh. Ingin menapa panjenengan badhe ginakaken margi supados anak punan kula ngadepi pamanipun Surawiyata Rama Sunandiri. Ya. Sing ngongkon mukmin panuwun perang isa. Lajeng aku rak kandha nggunakake akal. Balelane Suryawiyata kasil gugurake si Dirga lan Langgar Singgih krana apa? Krana dheweke kadunungan Kyai Brongot Setan Kober. Lamun tan kacondokan Brongot Setan Kober sengara Dirga lan Langgar Singgih bisa dikalahake. Kula Brongot Setan Kober kudu bali ing Demak. Lamun Brongot Setan Kober bisa bali ing Demak, Suryawiyata mesti bakal digrek ora bakal mati. Adipati tumujune kasatriyan supaya putraku mulan bagus mungkinan panupun Prabu Kartosono. Sakembaran ing Demak Bintoro Bagus Mukmin lan Panu. Yer Bagus Mukmin lan Panu. Lagi padha ngopo iki, Mak? Nembe kemawon sinau bab kasastaran kasusilan jong kepengajian. Kuwi tenan. Yang sliramu kepriye? Iya, iya. Rama Sultan Agempulo dalam kesatria sak menika nembe wae menyang kewajiban. Nato raja lan sinaos kados kasatriyan penting Kesultanan Demak. Pakaryan kang utama dilestarekake jalaran sliramu minangka satriyaning negara ana ing Demak Bintoro nulata lekas leluhur-leluhur sing wis kasedan jaman. Mendho sawetara Bagus Mukmin lan Panu. Rama Sunandiri sapunika wonten sowanipun anak punan kula Bagus Mukmin lan Panu. Monggo anggenipun panjenengan paring dawuh. Terus antuk lillah Monggo. sabar ya. Aku ana dikati. Sibuk tenan. Ben Jek kula ya. panuwun. Kula ya diri. Iki mentas wae ana kedadian kang ora dipengenake. Ya. Nah, kabeh iki bisa rampung lamun kowe manut marang kabeh gawe eyang. Kula kedah derek sedaya dawuh Ya, heeh. Jeng dawuh napa ya? Kowe ndak utus kang supaya lumawat ana ing pesantren Kudus. Nanging aja ketemu kelawan Sunan Kudus. Ketemu kelawan garwane kang asma Melati Sari lan Melati Wangi. Ya, Sasampunipun kula pinanggih
Lari sari sarta lalu Nah, tekan sepundi. Sawise kowe mengko ketemu, kowe kudu pinter mikat marang pengganti. Iki kewajibanmu nek iki, ya. Jalanan apa? Bibitmu mati sari lan mati wangi kae. Lamun ketemu marang bocah nom-noman kaya kowe, bagus rupane iki bakal kapilut pilih pengganti. Kanggo pengantep-antep lampumu mengko bakal dak wenehi dina dhuwit. kersane pintane sari sarta lalu Kepilih sejem kula. ya. Kowe panu Nggih kula. sawise kang masukmu mengko bisa milut penggali bibitmu mati sari lan mati wangi. Upadinen gedhong pusaka. Ya. Upadinen gedhong pusaka. Ing kono golek ana wujuding keris. Aran Kyai Bromo Setan Kober. Aja nganti mbok unus. Lamun wis ketemu kanthi waktu dedekitan colongen sawise rampung kabeh jejimbahanmu pinanggya lawan waktu Surya Wirata mengko eyang kang bakal tutpuli aja gak lan aja di jalaran kabeh ana kang entuk mati Menawi jenengane kan semangat. Kula namung status dawuh ya. ya nyuwun pangestu ramamu supaya kalih ping Tidak dimanggalkan